Ketiga Bapak Putri Pramesti Swastika itu laksito sakut marak sowan wonten ing ngarsa panjenengan sedaya Inario kagem panglipur sawetawis ketiga Bapak Ibu saking pramesti sedaya nggih monggo Dik Rizka Mas Eri hawane panas tapi ya panas ning adem tapi semangatnya ora luntur Mas semangatnya ora luntur wedake sing luntur ora iki wedake penari-penari kita Mas. Piye? Larang. Iso kanggo ronggon ya. Ori ora kabeh. Aku tersungging nek iki. Nek iki ana sik pindah aku bar iki kan. Jan sope lok tenan doang. Awake dhewe pindah ndi? Awake dhewe pindah ndi? Pindah ngendi ya Mas? Aku bar iki pindah melu nyaron wae. Oh iya, tak tembung. Heeh, nggih. Heeh. Mereka wonten request Napa Mas? Segara madu. Napa malih? Kesayangan saya. Kesayangan. Manut buring kembangane ra ditampung Mas. Kesandung asmara. Kesandung asmara. Sikep. Sikep, heeh. Panjongko ala Panjongko lah heeh. Jadi nanti kalau ada yang mau Bapak Ibu mau request boleh langsung gabung aja sama kita. Heeh. Mau menyumbangkan suara emas? Boleh. Menyumbangkan suara emasnya boleh, mau nyawer ya. Wah, boleh sekali. Atau menyambungkan, menyumbangkan gelang emasnya. Aduh. Boleh. Boleh ya? Mau nyawer boleh, kalau nggak nyawer nggak apa-apa, tapi kok kebangetan ya. Iya. Monggo Mas kanca yuk, selamat. Mangga kanca-kanca palaku udah laksita. Masih bersama Rizka Naluri. Halo, Mas Dokter. Halo, Mas Denny. Kopi ini, oke Mas Segar. Terus audio sound system. Enak ya Mas. Saya wedok tengah. Oh iya.
Jelas beda sekalian nih. Bener. Ji, kenapa Mas Adit? Ros audio sound system masuk. Oh derek, pulang sih derek jenengan nih kita pergi. Sikap kak. Siap kelangan pengharap-harap Mas.
Oh sikep. Oh, requestnya segoro madu, Mas. Oh segera madu. Yuk, sik. Oh sikepnya disimpan sih, sikepnya disimpan sih. Habis ini. Oh nyalene kok nek sikep-sikepan bae. Oh, ayo ngerokok. Isih aman iki Mas, panas arep sikep-sikepan ya ini. Cocok ora lagi? Hah? Yo ora cocok Mas. Rumah saku penari-penari ini saiki lemu-lemu ya. Hah? Di Rere mau lemu banget. Semen iki nek lemu terus aku apa to Mas? Piye? Sampai ini tetap 180 derajat. Aduh. Kempes. Kempes. Heeh, kempes. Heeh. Segoro klenyet, Mas. Yo. Oke Mas. Masih gerem sama sedolang sih, Dok. Kuwi tak luwih Mas. Ros audio sound system. Ses. Masih enggak.
satu kuda laksita. Kalau nyawer nih Pak ya. Menika kagem Pak Dokter. Derek titik. Menika kagem. Nggih. Lancar-lancar rezekinya ya Pak ya. Amin. Nggih. Mangke gampil bener. Oh. Pun mangke titipke kula mawon kok. Oh, iya, Bapak. iya. Niki mau nggih. Nek dodone kula niku kepengin nyanyi rada kempling nggih pisan-pisan. Oh nggih. Nggih. Oh nggih. Nggih. Mangke dikancani nggih, Mbak. Nggih Pak. Oh nggih. Siap. Namung titip rebuk ngaten lho. Nggih. Kalian Bapak sinten? Dalem menika Ngadi. Pak Ngadi. Oh nggih. Menika bapakipun Pak Tri Rujuman. Oh nggih. ora iso nganggo iki pawange. Heeh. Kanggo kabeh. Niki jadi lancane iki niku wedi panas kok. Nggih. Do ngiyup ya. Nggih. Kempling. Pak Ngadi, Bapak Ngadi. Monggo, Bapak. Tadi jadi enggak? Heeh. Rondo kempleng. Sias kali Nggih. kempling mboten. Menika ingkang kagungan dalem menika Pak Ngadi menika. Rondo kempling cocok. Cocok ya Mbak Rizka ya. Orang ini loh. Iki rondo Ora kok kempling ya. cocok. Lagune ini loh. Pipun, Nuwun sewu. Nggih. Yen kula nalika alit Nggih. nami kula Ngadi. Nggih, sakniki. Nggih Ngadi menika tegese namung kagem tetengah. Oh, nggih. Nek enten namune setunggal. Pripun, Pak? Nek jengat dadi. pripun kong? Ha iki. Nek jengat dadi. Iku elek. Piye ora? Dadi apa iki? Dadi napa? Dadi apa iki? Nggih dadi dosa. Oh, Pak dosa niku lek jengat sanggon-gon napa pripun? Niku sing jengat napa niku, Trek, Pak? trek, trek, Kan? trek. Jempol. Jempol ngene lho. Niku namung nek ilok-ilok. Nek rondo niku sawak pripun? Niki wae ora. Ora, muni rondo oleh serumen ngono lho. Nuwun sewu Pak Dokter. Nggih. Ceritanya ini kan mau jadi rondo kempling toh. Cerita ora ngaten. Pripun? Kula menika namung sedya nggen. Nggih. Yo niku pimpinan Bapak Yaden Bakmi. Nggih. Nggih. Menika kula menika pun kunjung kalian menika lho. Ten tampah-tampah niku saking Pak Yaden. Wah, matur Nggih, sembah. matur suwun, Bapak. Kali besan Bantul menika dalem namung sedya nggen. Wah, Nggih. Masya Allah. Luar biasa pokoknya. Lajeng menika kula mboten ngalem Karang Taruna kedunggalih. Kula mboten akan niku dugi piyambak-piyambak. Wah, just Karang Taruna berniat pindah ke Pongangan nggak? Ya, kula tansah rumaos marem Mbak menika. Oke. Nggih. Siap. Karang Taruna apa Pak Heru? Pak Heru. Oh, niku budidaya, Bu. Budidaya.
Pun mangke ndak kentani wektu nggo. Oh, nggih, heeh. Rondo kempling Mas Bayu. Nggih, menika Mas Duo Bayu. Kanca-kanca penari ini blockingnya itu loh, nah Yeah. sana kosong ya. Heeh. Itu diisi semua, penontonnya di sebelah sana. Nah, ini Ojo namanya wedi panas. Ojo wedi panas. Amel, mundur. ini namanya Mundur. manajemen pertunjukan. Heeh. Dia Metu, maju. metu. Nah, Rere, tengah. Ayo. Piye, Bang? Nah, ini namanya manajemen Ah, pertunjukan. niki ning pawitan kendel ya Pak Bambang. Wong iki nek ning Heeh. pawitan kendel iso amor penyanyi. Ya. Mas Nova. Cekel. Nggih matur nuwun ya Pak Dokter. Ayo. Pak Dokter, Ya mau, nuwun sewu monggo. Ya wis. badhe Monggo, Aku nyekar senang. kalian Mbak Rizka, boleh? Oh, Mbak Rizka, nih. Nanti saya backing dari Heeh, belakang. heeh. Nek nak muni rondo aja seru-seru. Rondo, Ayo lah. kempling. Nek kali Wis, sinau, Jan. kali sinau nggih Bu, mangke kula di. Oh, nggih, heeh. Mbak, Bu, Ora apa-apa. Kan wis danak siji. Heeh. Ora apa-apa, tante. Ah, kalian ora masalah. ayo ke selak jam. Wis danak ra masalah jare. Soale iki mangke pindah Selak kali, jam. Heeh. Yo. Hah? Kudu lan sita. Kesenengan iki, Mas. Monggo, Bapak. Ten pengasih, Mas. Opo ora ngerti nganggur ngati
Menika kedahipun menjangkepi sedoso lagu kok. Wah, sampun boten piyambak menika. Oh. Mangke Nggih. dablak galon, mangke. Matur nuwun sak. Matur nuwun sangat Bapak, lancar-lancar rezekinya Bapak. Amin. Nggih. Mbok pilih wonten kelatan kula sak keluarga. Kula nyuwun pamunten. Nggih. Heeh. Syuwun nggih Pak Dokter. Ya Romo lah. Ya Oh, iya, iya. Romo. Sehat-sehat Romo. Nggih. Sehat-sehat. Besok nanggap lagi setahun sekali ya, Mo. Sebulan sekali no. Enggak. Kok setahun sekali? Niki